Ya bener nek loro deleke sok putih barang oh, delek dilikono. Agak. Nek pas ngising karo ndelok. Cangkeme. Mbok menawa tenanan kuwi ne. Kuwi nek omong lak ceplas-ceplos to. Aja disebutke. Iki ning Jabar Nangka. Iki ora ning Yojo lho, Sa. Iki ning Jawa Tengah lho. Ora pareng. Ora pareng. Oh, nggih. Nek muni arep nuwun sewu nek muni arep ngising ngono kuwi aja muni kuwi. Ning nderek wonten wingking ngono. Nderek wonten wingking? Ya nek ngising nek ora. Hah? Wis cilaka. Durung tentu ngising nek. Iya. Ora to balan-baleni ya wawan jan tak kepruk modar kowe. Kowe kiranmu bokang-bokong wae lho. Aku muni bokonge diseneni kowe iki sok enggak Mbak Satin. Klintang-klintang numpak andang abel klintang. Ternyata iki Ibu Teresia Mariam iki ternyata satu produk karo kowe. Napa? Nek Bu Teresia Mariam iki bakul gedhok, kowe bakul geblek. Ya. Mula muga-muga kowe tak pujekke le bebojoan karo bojomu ya iso 50 taun. Ya. Amin. Bakul gedhok iso nanggap wayang, bakul gedhek ya kudu gedhek panjen. Bakul geblek ya iso kudu nanggap wayang. Nanggap sinten jenengan? Lah iya no. Jenengan tesih mboten nggih. Hah? Maksudnya tesih dalang napa mboten? Kowe sinden kok lambemu samber gelap to? Kok samber gelap ya? Lah wong nek aku kok sampeyan tesih mboten ayo dijaluk. Aku iki panjang umur wong kowe iki anak buahku, bendina ya melu aku tak neidit kok mujak-mujak. Maksudnya jenengan tesih mayang mboten wong kula nggih nikah nembe pinten taun niki? Heeh, pirang taun kowe karo bojomu? Kula nembe 7 taun. Lah isih 43 taun ya muga-muga aku. Ya ora ketang suaraku wis Yai Prabu. Ning tetep kudu tok tanggap perkara. Aku lho wegah. Aku wegah. Aku mung nguyah-nguyuh nek tuwa iki. Ayo. Setan iki ora. Iya masa dalang nganggo pempes. Ning kadang ning pancen yo karena hobine mayang, kesenengane mayang, pikiran nguyuh ki lali. Saiki nak percaya Piai Lenggas meni nun sewu lho, ora ngarani Piai Ngawu menika Piai sing seneng judi mboten. Ning nek wis ngedep kertu, wis to. Rong dina rong bengi ora nguyuh kowe betah. Saya menang. Iya. Saya kalah kok kuwi tenang. Ning daerah Bantul ning Srandakan kono. Ah gara-gara kuwi wis tak amput wis ora iso tenan tak nggo ngeprak. Ngene iki kene mak celeng. Kene ngendi kok didumuk? Apa? Kuwi tangane kok ndumuk kono. Kowe weruh to? Weruh Ayo mripatmu sing cenanangan. Lah kula lak agi ndelok jenengan kok ya mak celeng kok tangane ndono. Ayo mbok tok penging. Ayo niki wae tak penging aja rono. Oh ya wis. Iya, mak celeng ora kuwatan mlaku aku. Dilalae sing di omah kok ya nampa. Iya. Aku muni ngapunten nggih Pak, mboten napa-napa Mas. Iya, ya syukur. Dadi rahasiane niku mboten kon fokus tengen nek jenengan nggih mayang. Nah iya, pokoke wis nyinden ya fokus nyinden, rasa dadak mikir werna-werna. Sinden anggere kena adem fokuse aduh, mengko kepoyo aku. Lah kepoyo tenan. Mula aja sok celkap-celkop. Iya. Mboten. Ngono ya. Aja sik. Aja dirasani wis ben nengke wae, ora nguyuh menengke wae. Lek mboten nguyuh ya piye? Yo, ayo. Pak Saino kalih Bu Mariem. Ya, kowe bakul geblek ya tak dongak-dongake men kaya Bu Mariem. Pripun? Bakul gethuke putrane dadi kabeh iso mikul. Geblek kula. Niki. Kecut? Kecut kok njaluk meneh. Kecut njaluk nek kapan wong mangan siji kok njaluk meneh. Lah bar kuwi ya njuk murah-murah, enake geblekmu ngonten iku kok. Nah ya. Kok ora? Kek katresnane bawani. Rina wang ninda
kayung yun kayung yun marang slirane eno tansah mawanging netra jero ati kadung tresna nano neno tan liya among sliramu neno satemah lara asmara ya lamat wis katon tejane yen kok berangkat sareng adu wirakyane sinawang tanah seni yen mesengot wimbo patut nyoto Nadyan bebasane kalingan tansah lambar ningas ayo bos mencatat rasa senja ning iya neno neno pacaane sarwa asri droba engko tansah amun
kadung tresna dilanggamke mlebokke dangdut ya. Dangdut slow ya, Mak. Dangdut slow. Ya. Nek dipethot-pethot kok ndak ngentekke wektu no. Ya. Langgam tok, dangdut tok mula disambung sisan bae. Ngono ya. Heeh. Ki mau Mbak Katin saka Kulon Progo. Ya. Ayo saiki sing sinden saka Sulawesi. Ya. Mbak Elisa or karo Salaso. Ayo jumeneng, Mbak. Ya. Wis ora usah tak sepoti wis langsung ngadeg wae. Ya. Nggih niki pun ngadeg. Heeh. Nggih sugeng dalu sedaya mawon. Niki sowan wonten ning Ngawu nggih. Heeh, Ngawu Batu Retno. Ngawu boto? Batu. Nganggo boto mboten? Oh nggih Ngawu boto Batu Retno. Oh. Makane untune putih-putih kabeh kene. Sebabe? Lah nek sikat gigine nganggo Ngawu karo nganggo boto. Nek wong jaman biyen Ora kurang ajar lho kowe. Piyahe kene kok ana sing tersinggung piye ora. Ning ya malah apik lho jane tinimbang pasta gigi janjane cara kuno mbiyen ya pancen nganggo awu. Nganggo ya nganggo boto ya, Pak. Iya, ngresiki wajan barang kae nganggo awu malah resik. Lah dadi nek sikatan nganggo awu iki tok anggap cangkeme wajan ngono apa piye? Ya ora kok ya senengane ora. nggih niki Pernikahan emas. nikahan emas. Iya, ini deket Waduk Gajah Mungkur ya adem banget ning kene iki. Nggih ya, Pak nggih. Oh iya, Gajah Mungkur. Cedhak Waduk. Deket Iya. Waduk. Ngendikane iya. Pak Saino mau cerita karo aku nek pas musim rendeng saka kene iki mung 200 meter. Apa nih sing 200 meter? Waduk Gajah Mungkur. Kok ini nek mlaku mung 200 meter Oh, nek jauhnya. ketiga ngene iki adohe ya iso luwih adoh mergo banyune asat. Oh, asat. Yo yo. Luar biasa. Nah, saiki berarti ini asat apa ora? Ah iki ketiga ya asat. Oh, asat berarti adoh. Adoh. iya. Adoh. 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 Yo, Gajah. Ya Gajah Mungkur berarti ning gajahe kuwi membalik ngono ya, Pak? ora kuwi jeneng membalik dengkulmu melocot kuwi ora. Gajah Mungkur Wis rasa tok bahas jenenge Gajah Mungkur ki rasa tok bahas. ora dibahas. Gajah Aku ki Mungkur. penasaran nih Gajah Mungkur. Ayo sesuk liwat Nek mandek. gajah berarti nek Gajah Mungkur ketok apa nih? Wah malah gawe mumet sirahku kowe iki. Gajah Mungkur ya ketok burine, ketok bokonge. Ya ora ketok banyune. Ketok banyune. Kok ketok banyune? Lah Gajah Mungkur waduh maksudnya. Kowe kiranmu bokang-bokong wae lho. Aku mung muni bokonge diseneni, kowe iki sok muni luwih kasar e. Nek gajah numpak becak ketok apane? Ketok ndobose. Iya. Ketok le ngapusi. Nggih, ngaturaken apa selamati apa basa Jawane selamat? Wilujeng, sugeng ya kena, wilujeng ya kena. Selamat nderek mangayu bagya. Nah, nderek ora nderek. Nek nderek ki mobil kae diderek. Derek manom derek mangayu bagya. Ya. Kale Bapak Saino. Saino. Lazarus Saino. Heeh, terus karo Ibu Kale Bu Maria, Teresia Mariem. Mariem Wati. Mariem tok ya? Mariem tok ora tambahi Wati kok. Oh, iya. Mariem Wati ora. Mbiyen Bu Mariem ki nek nesu nyemelangi lho. Kenapa nyemelangi? Aku nek nganti Bu Mariem nesu, wow dipenerke nang kowe disumet culeng. Kena kowe ambyar. Apa nek kuine? Meriem? Padake meriam. Meriam bom maksudnya. Ah iya. Ora ya iki Mbak Meriam iki bakul gethuk. Heeh. Dubom Bakul gethuk ning pasar. ning pasar nongko apa nih? Pasar napa, Pak? Nongko. Hah? Pasar Batu. Pasar Batu. Pasar Batu. Bu Mariam berarti nek ketemune karo Pak Saino ning pasar mergo tuku gethuk. Yam tuku gethuk ke ngono ya. Wah, sweet. Sweet apa? Ayo roman kere, Pak. Roman apa? Roman kere. Lah ya ngono kuwi nek wong so sweet ngono kuwi roman kere saka tuku gethuk. Saiki iso 50 taun. Iya. Nek wiyaga karo sinden ya mergo ning bis pamane to. Cekel-cekelan tangan dadi roman kere. Roman kere ya. Iya. Kuwi cek kaya ngono kuwi mah berprestasi kuwi ne. Malah nyatane perkawinane langgeng ya. Langgeng Ya, luar saka biasa. wiwitan Pak Saino
mlaku ning pasar kesel terus Bu Maryam lagi ngolak-alik gedhoke tumbas gedhoke Bu dadilan katresnane nganti iso 50 taun. Nah kuwi adiling Gusti iki kuwi. Elok ya, Pak. Iya. Ya, aku ya. kok ora rabi-rabi. Durung ketemu karo jodone. Aku Jajal, sabar ya, Pak. Jajal, kowe sesuk rasane ndene dodol gethuk. Oh ngono, Pak. Ambok menawa Ayo, entuk jodohmu. ya bener. Lah nek nyendan aku lek ketemu jodohku kapan? Nah, Saiki nek bengi wayangan, esuk turu wayangan meneh. Lah ketemu jodohne kapan? ya Pak. makane golek kok. Berarti ini aku rasa nyendan ya, Pak. Rasa nyinden tur upama kowe entuk bojo ki paling bojomu ki mati meruput. Kok mati meruput? Gagas suaramu le kaya ngono kuwi wis bojomu ki bludrek terus darah tinggi terus modar. Masa ayune kaya ngene, masa. Nek tangi esuke getangi, Pak. Aku gawe geteh. Bisa modar bojomu san. Kudu sing alus ya, Pak. Kudu sing alus. Mulai tak ajari to kowe, selama kowe ning Jogja rak selalu tak didik. Saya halus. Oh iya. Nderek mangayu bagya. Nderek mangayu bagya. Ayo tirokke. Nderek. Sing persis suaraku. Derek mangayu bagya. Kagem. Bapak. Lazarus. Sahino. Kalian. Ibu. Teresia. Maryam. Mugi tansah. Heeh. Tansah pinaringan berkahing Gusti. Saged langgeng anggenipun bangun katresnan. Dawa banget. Engko kowe nek ra dawa ora trima. Ambenipun apa? Ambene ngembleki kowe kuwi. Ambenipun apa? Anggenipun kok amben-amben. Oh, amben. Pak Sainoro Bu Maryam ora satok pernah kene ngamben. 50 taun ki wis dong dheke. Anggenipun mangun katresnan. Bebrayan. Oh, bebrayan. Sok tau ora. Bebrayan. Nggih, bebrayan. Nah, putra wayah. Pinaringana. Sehat. Saged mikul dhuwur. Mendem. Ngopo dipendem? Iki kata-kata kiasan Jawa ora ngopo dipendem. Lah yo mosok dipendem. Mikul dhuwur mendem jero. Egar, ha? Mikul dhuwur mendem jero. Mendem jero. Kalian tiang sepuh. Nah, oh, tiang sepuh. Oh ya. Kaya anggur ya, Pak. Orang tua, tiang sepuh. Yo anggape Pak Saino mendemi no apa piye? Kok anggur ki ora anggur orang tua ya orang tua. Nggih. Orang tua ya piyai sepuh kok anggur. Ya rasa nesu-nesu, ra pareng. Kok rawet lho. Kudu sabar. Dicontoh Pak Saino karo Bu Maryam iki karena kesabaran iso 50 taun. Aku ki mbiyen sadurunge kowe melu aku ki sabar banget. Dadi sing salah. Kowe melu aku ki getihku gampang munggah. Nek ngomong ngawur kandhane ngayal. Iya. Berarti nek sing salah aku. Ha iya kok dijak. Kok dijak terus? Sing ngejak sapa wong kowe iki ngintil terus kok. Nanti malam ayang ya Pak? Iya. Ikut. Oh lah. Iya. Ya ora apa-apa. Ya semoga dapat teman terus ya langgeng sampai akhir hayatnya selalu bersama. Moh aku basa Jawa. Angel e, Pak. Belajar. Kowe iki wis ngisen-isenke aku bola-bali ora. Iya. Cah iki radong lho. Wis tak omongi ning ngomah tak omongi ana pitik nyegugruk nang ngisor wit kae. Kuwi kenapa, Pak? Kuwi nek cara pitik teleke putih. Oh, teleke putih ki apa? Lara. Lah kok tanggane iki dunekke, "Weh, teleke putih kok ya, Pak." Kuwi cukup nggo kewan bae, nek menungso aja dunekke teleke putih iso dibandem watu kowe. Ya bener nek lara deleke sok putih barang kok, telik-telik ana. Agah. Nek pas mising karo ndelok. Cangkeme. Mbok menawa tenanan kuwi ne. Kuwi nek omong lak ceplas-ceplos to, aja disebutke. Iki ning Jabar Nangka, iki ora ning Yogya lho, Sa. Iki ning Jawa Tengah lho. Ora pareng. Ora pareng. Okay. Nek muni arep nuwun sewu nek muni arep ngisi ngono kuwi aja muni kuwi. Ning nderek wonten wingking ngono. Nderek wonten wingking?
Ya nek ngising nek ora. Hah? Wis cilaka. Durung tentu ngising nek. Iya iya. Ora to balan-baleni ya wawan jan tak kepruk modar kowe. Pamane golek kanca, golek mangan ning dapur ya ning wingking. Heeh. Ra mesti ngising to. Ning basane Jawa ki nang kono kuwi. Hayo ning buri wingking buri. Heeh. Coba kowe sekali-sekali sesuk nek bubar rasah barise, Ha. kowe baliawan terus mlaku-mlaku ning desa ngono nek ketemu ibu-ibu bapak-bapak, "Pak, nderek ngising ora kepruk watu ndasmu." Mosok dikeprok iya, ndase. nderek wonten wingking. Tata kramane Jawa ki ngono kuwi. Oh, artine kuwi ngising nderek wonten wingking. Heeh. Ah, mah bulan. Nek adus ya tetep wingking. Iya. Oh ya. Oke. Wingking ki artinya neng kono kuwi wingking ki dalam arti kamar mandi. Oh, kamar mandi ki wingking. Ah. Oh, ya ya ya. Ora mesti takon, nek kamar mandi ning ngarep. Wah. Pecah ndasku suwe-suwe. Lah ya ora mesti ning buri soalnya nek. Nah, iya. Iya. Nggih, ikut senang. Ini tadi juga udah ada misa. Romo juga masih lenggah ya kayaknya ya. Romo Ya. dari Papua. Dari Iya. Papua, oh dari lingkungan sini juga ada. Lingkungan Batu Retno nggih. Nggih, lingkungane kene Iya. paroki Batu Retno. Kuwi sak Nggih. aliran karo kowe ya ta. Saaliran Lah iya nggih. memang bener kok ya. Nggih, niki ngaturaken napa? Apa? Kowe arep nembang apa ngaturke? Arepa suaramu kagok nek nembang pancen pinter. Ning gumun kuwi lho. Kok setelane cangkem ki piye to ya? Kok setelane? Oh, setelan cangkem. Lah wong nek nembang ki apik kok ngangger omong kok ajak-ajak kae. Iya, ora reti ngene iki gawane nek salah ya di ngapura ngono wae lah. Ah nek suwe-suwe ya ora ngapura kowe suwe-suwe ora tau belajar kok. Suwe-suwe ndak dikandani oke-oke tekan omah ya tok lalekke, tekan omah ya tok lalekke. Hayo menungso jarene kadonongan ino salah lali lilo-lilo. Kok jenengan Menungsa kedurungan ino lali salah apes lan mati kok lilo-lilo dengkulmu mlocot. ora reti ya? Ora dong ya ora samuni. Ya mung nyontoh kok biasane ngrungokke ben dina ben bengi. Ah iya. Ya kuwi iso tok gawe kaya ngono menungsa kedurungan ino. Kadonongan lali apa salah- baleni? Apa Ino mau? salah lali-lali. Lali-lali apes. Ino lali salah apes lan mati. Oh, ino salah lali apes mati yo. Apes ora apes. Apes mati. Apes, Aku ki wis kepirangan bola-bali lho kowe sana. Lah iya. Tak jak blonjo ning Jakarta kono ning mall. Wong aku ki ming liwat anu lho nok patung dinehi kathok jero karo BH. Iya. Aku ki mlaku alon-alon ki digetak. Delok cawer. Setan ya aku. Seneng ya, Pak. Seneng apa? Aku tok getak aku dadi isin e. Mbok rasamu ning ngono kuwi. Kan ekspresi kuwi natural. Iya. Ya ora apa-apa. Yo dibawani, Mbak. Nggih. Napa nggih niki? Lagune apa? Anu pelok wae, pelok Pangkur Nggih. Semarang anu sampean iki Oh, Pangkur nggih. Jos. Iya. Yo. Mingkar mingkurengo kara Akarono. akarana kenapa ngguyu? Ora apa-apa. Kelingan kowe nek omong waton jeplaki aku sok teratapan ya. Lah iya. Mayang ning Pontianak. Iya. Ana penonton ning pinggir panggung muni. Njaluk apa jenenge? Banyu langit. Banyu langit, Mbak Elisa, banyu langit. Ora ono kibote nggo cangkemmu iye. Aku salah ngomong barang ana gembote aku ngono. Gembot ana dhewe. Ngono kuwi. Digetar. Aku mak tratap ngono. Ayo neng sebrang e. Iya, nek wonge ora trima piye yo tak elekke njukan bocah ora ngono kuwi sing sopan. Lah wong ora ono kibote kok jrembet bae ora ngono. Wes muring-muring pokoke malah. Iya. Nyokoti apa-apa. Apa nyokoti?
kaya tikus, menungso iki Pak padake. Karena marti Pak, aku arep takon. Apa? Iki ngomongke tentang pernikahan ya toh? Heeh. Tentang nek zaman biyen zaman Nabi ya ana Adam karo Hawa. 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 Ora iso apa ya? Hawa. Adam tetep Adam. terus? Adam karo Hawa. Heeh. Kan Hawa kuwi saka tulang rusuke, rusuke Adam. Nek basa Jawa rusuke apa to? Ya Iko. tulang rusuk ngono wae. Ha, kenapa kok ora tulang endas po tulang apa silit kodok ngono ki kenapa? Coba aku takon nek kowe dalang aku takon, Mbak. Aku ora iso. Jare dalang iki ngenek Mama. pitutur lan biwulang. Ah, wis pitutur Modal biwulang. Pertanyaanmu wis ora masuk. Payah iki. Pertanyaan marai budrek kaya. Oh, tak jelaske. Kena jadi sebabnya apa? Kenapa kok ora ning dhuwur ndas apa ora njupuk tulang ndas apa tulang apa silit apa jenenge? Silit kodok. Oh, tak jenenge sik ning kono ki lho, Pak. Heeh. Sik ning kene. Heeh. Milih ning rusuk. Heeh. Karena memang pasangan itu harus sama rata. Maksudnya? Kamu kalau jadi suami terus sama istri itu punya sama rata derajate. Nek sing dijupuk kuwi balung ndasmu, ngono. Sik tak ajar kowe. Balung das kok balung dasmu. Iki umpamane gue suami Ora istri. umpamane cangkemmu ki sing elek. Contone. Muni balung das kok balung dasmu. Ya kan contone kowe karo bojomu. Ya ta, Pak? Nek bojomu dijupukke sekondasmu, Kan. berarti nih kan kuwi bakal ngungguli bojone. Oh. Nek dijupuk saka iki silit kodok, berarti nih ngisori bojone disio-sio. Dadi dijupuke sing setara tulang rusuk. Ngono ki lho. Paham, Drong? Paham. Seneng aku iki. Cah cerdas. Cerdas. Ben ora di ngonokne kuwi ndak cerewet wae. Iya. Iya. Ya. Terus. Mentit meneh sa. Ayo, kaya kowe nek ning Sulawesi kae lho. Apa? Ame nganggo kathok antok terus. Wah, semi. Telo iki. Asem ya. Ya Misuh kok ora mantep. Asem. ngono diajarine asem mi kowe iki. Telo pancen. Heeh. Yo. Jos tenan. Apa lahir? Kuwi Kaya wong jane bayen. nek dokter-dokter kandungan ki tanggap Sasmita iki jane rasa perlu akon ngeden. Nek sing arep lairke sinden yo pangkur Semarangan, Mbak. Nggih. Bro. Oh, dadi ki teknike ya, Pak ya. Ha iya. Oh, ya sesoke tak nggone. Wong arep nglairke malah tembange Sri Uning, mongko nadane rendah kabeh mendelep meneh. Ha iya. Iya. Sinuba Sinukarta Mreh Gretarta Pakartine ngelmu
Iya, tibake apa sak? Tembang kangen wae. Apa? Tembang kangen. Tembak Iya. kangen. Tembang kangen. Oh, tembangan. Nek seru-seru tembangnya dadi tembak kangen. Tembang kangen. Tembang kangen ya. Ya, monggo. Ya dados, yuk. Mugi-mugi Pak Saina dan Bu Maryam Maryam ya selalu bahagia dalam untung maupun susah, dalam sehat maupun sakit, selalu bersama. Amin. Wes Pak.
kowe sakaremu ora sakaremu. Ora ngurusi kowe aku. Dengkulmu mlocot kowe. Kowe iki senengane. Aku iki bocah wis dikandhani nek rampung nyanyi iki sembah nuwun. Sikile rapet, tangane nyembah ning nggon dodo karo ndingklo. Ora ya tetep ngono kuwi. Sembah dhuwur. Iya. Ya wis ben ra apa-apa arang adat budayane dhek ya ngono kuwi. Ning perlu ditata. Perlu engko alon-alon saya apik saya becik. Ya.